Eh, eh, ah. Eh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, oh, eh, oh. Tepung gugi otot gitu ana bicara saking sasana pagelaran saking gambar ketemu gugi otot yudu. Nggih menika temu gugi pun Prabu Klono Sifat Dono. Ayo cung. Yo ah. Oh. Oh ah. Oh. Hey. Oh ah. Hey. Oh oh. Hey. Oh. Hey. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Hey. Oh. Oh ah. Oh. Tepung ini pun Prabu Klono Sewatono saking Latah Pono Roko. Iya. Oh oh. Ah oh. Hop. Oh. Ah oh. Oh ah selolo. Jos jos. Ah oh. Oh sa. Ah oh. Yo yo. Oh. Oh oh. Gilir Gawati Kabagus. Yo, op. Ingkang nembe jalan saking sasana pagelaran kang gambaraken abdi kinasih saking Latah Pono Roko. Ingkang bujang kanjeng malipah rojina wetan trep kota rahayu sumberke kan critakane punika gambaraken raja saking Kadipaten Batara Kendhor Kadipaten. Aus. Awas yo. Aus. Oh ah. Aus. Oh ah. Ah oh. Aus.
boyo beraksi. Boyo dari segala boyo. Lho. Atasi bopo. Rodok bahaya rek iki. Lho. Apa nih sing keliru iki? Ayo Cak Bagus. Irunge kualik. Mau wirip ya. Lho. Alah. Iya, duh. Sabar masih. Sabar bos. Oh guru gantem iki pancak iki lho. Iya, tutupno sik. Malah masalah Mukhtar ku subuh gak apa-apa. Iya wis Mukhtar nang pecutono tek elek ngono lho. Lho. Lah ngono ta, njaluk ngono. Ngomong kendange sing halus. A A. Lho. Ya bahaya. A. Lho. A. Crit. Ihi. Alah ya ampun. Ayo tar sing sabar ae. Sing sabar tar. Wayahe Kaji Mukhtar njupuk sembako. Ayo Tar. BPJS tar. PKH. Iyo. Aus. Asli. Mukhtar siluman jeruk peras. Ayo tar. Tunjukkan aksi mutar. Wah. Slow. Loh. Awas toh. Oh. Rotok bahaya ya arek.
Kok gedeng aku.
keplok. Ayo. Apa yang meriah reng putra budaya. Tepuk tangan dong. Kasih tepuk tangan. Matur kepada Mukhtar. Ji aja meme lho Ji. Ji, gak uman wis ta lah, tenang wae. Oh iya. Ji aja meme kaji iki rekno. Loh, ayo, monggo Mas kaji. Ayo, Ji. Entekno Ji. Kena gawe mampir nang tiring Ji. Masuk. Yo. Loh. Yo. Ayo tepuk tangan. Entekno Ji. Ayo Ji. Ya apa hasilnya Ji? Ya apa Ji hasilnya Ji? Aku manono Ji. Di sini Ji. Gon. Rungokno bapak ya. Khusus kowe ya, Cung ya. Menghadap nang Bu Kaji, Mas. Yo. Nggih. Aja lali Ayo. Assalamualaikum sik. Aja melitir-melitir sik ta. Ayo Gon. Nanggone Umi Mas Rukah Jon. Ayo kono Gon. Ayo. Utawa nang Mbak Kolip. Yo. Iya, oke. Gampangane njaluk sangu ngene lho. Oh. Masuk sing apik. Ya. Ji, aku ya arep Ji. Ji, Mbak Yayu arep Ji. Mukhtar. Mukhtar. Kongkon anu, salto dhisik. Oh jalan jaluk ae, salto dhisik. Ayo. Atraksine Ji. Nanggone Umi. Utawa nang Mbak Kolip ayo. Wani ta gak? Lek gak wani kok tak terno. Ayo. Ayo diangkat Cak Faris. Ayo, Cok. Gon. Tak kencus. Rungokno dhisik. Stop dhisik. Rungokno dhisik. Ji, rungokno. Rungokno. Aja seneng-seneng rungokno dhisik. Kaji. Stop dhisik, stop. Rungokno. Wong telu ya. Aja lali karo juru bicarane iki rek. Iya, aku iya. Jubire. Ayo lanjut. Engko kowe.
Bersyukur Ji. Syukur. Syukur. Awakmu kan dikei mbae mau ucapane piye? Yo, thank you. Thank you. Iya lek wong ngerti bahasa Inggris. Kok ye? Ya apa iku Ji? Ya. Ya apa bahasa Islam iku Ji? Kon niku aja nyeluk mbak karo banner iku sih Pak Kaji kon niku. Arek kok mulane kon golekake yo. Alah. Gon, Eh, wong kene iku mayoritas tambah. Ya didongakno ngono ae lho. oh didongakno. iya. Wis tak dongakno wong tambah beras kabeh. Tambah iki Apa? panene iwak tambake. Amin. Panjang umur. Amin. Wis khususnya Pak Kaji apa iki, Bos? Nur Iksan. Nuriksan. Nggih, Bah. Wis tak dongano sekeluarga panjang umur, Bah. Amin. Kan ono tambahan itu, Bah. Alah rek, iya. Duh. Ojo lali ama bakdu. Oh ya, ama batu. Ngono tok. Ya, Tambah 5.000 biasae. biasanya lagune. Nur Iksan kon kuwi wali yang mulane golekake. lagune. Aku. Tar, Mokhtar. Apa? Gogon lho cuwilik rajane dhuwit arek iki. Lah yo, kono ku sik sekolah SMP. Lah iya. Kok motone dhuwit. Ini ngomong esok didelok guru BK. Aku lak wingi mlebu SD. Kelas 5. Nah, kok akeh duwe iki nyolong ta? Mboten, Pak, ngono gak percaya. Bener nyolong tapi maling. Joli. Kamu gak pantas. Pegangan Bujui, kon bujui. gak pantas ngono lho. Aja Sing belum kuning. Gon. Ngono lho. Dibujui Sing kan, kuning. Gon. Temen. Gon, iki sing kuni, real sing kuni iku. Goblok. Sumpah, aku mbiyen SD ngono, gak boleh. Kamu saya jeligetku aja buat makan. Iya. Ojo lali Nah, buat makan, Dek, buat makan. pensil Alah, 2B Mokhtar. untuk ujian. Aja gelem bujui. Apa? Jalan ini siapa begowo? Nah iya. Iya. Ya kon dipentung wong. Gak kenal ngono. Cus. Rene. Lho, sing nyeluk sing sopan. Kon niku bedes ya. Raimu iki lho wis alah kak. Kon lak garo jane duwe sik Iya. kewan niku. Bedas iku karo jan Iya, karo jane dhuwit. Iya. duwe. Bener. Karo Bener jane iki, duwe bener. karo tak gawane timbang ilang Iya. kok. Iya. Kekno aku gak mau tambahan. Kon mang wis salto tak dorong. Durung buji, kon bujui. Ya kon salto, blutik masih ada iki lak iso. Iya, percaya. Iya, percaya. Ayo Ji, sudono Ji. Sepele. Tunjukkan Ji. Ayo tar, dinyek sepele tar, tunjukkan tar. Loh, fane Mokhtar tambah akeh lho. Sik. Tar, Mokhtar, kon sik kidul, rungono, ayo kidul. Kon ngidul kencus ulor. Ngidul nang pinggir pom tar. Ayo, bagaimana penggemar sik kidul? Yo. Loh, rame Mokhtar josis. Itu rambut agak kon ibu. Sisi lor. Oh, alay kita bah. Nyeli. Mokhtar, Pedes tok iki. tar. Kate Iku iri ta tar. campur ultras karo bonek iki tar. Nyel-nyelan lu ultra liar iki. Rene. Das bedes. Lho. Uraan Mokhtar iki. Corot. Rene, corot. Corot. Kadal Mesir iku tar. Kadal Mesir. Dal kada menyanyi. Lah kok aku sih tar. Kon gesok salto, aku salto sampai boyokku kumat. Iki si nyanyi tikus minti. Yo. Kon kok tak kei dhewe. Yo, aine. Iki lho. Mokhtar, atati mikir tar, tembeling cak wujud tambahan yo. Walah, ket mah lho senyum tok. Pak.
Siapa? Danu. B WA 085 731. Hah? Abah. Siapa, Man? Lho ya. Abah Nur Iksan. Abah Nur Iksan. Celukane gampang, Abasan ngono ae. Abasan? Sing endi jare wong iki, Rek? Lho. Kok guru-guru ibu nyaluk sawer. Abasan. Abasan yo. Ya, Abasan iki yo gede dukur, rambutnya dawa, lemu. Ya iku Abasan. Lagi nggih. Duh. Duh. Lho iya ta? Duh. Muter rada apa wuri. Apa rada sedengan. Kekar. Ngomong tok. Ayo Riko apa orene yuk? Wong jare gremeng ae rek. Gon. Ayo Gon, tariin Gon. Aku joger wale kaya ngono jare wis nyanyi yo gak ngomong tok wadah. Bateken Gon, kok nyanyi Gon. Wadah iya rek. Bismillah. Ama bakdu Gon. Loh, lah ya. Mutungan arek iki rek. Jarna saya mulai bapak. Cemplung tambak gue. Bene, cemo tung kali bayaran. Ya bapak, yang cemplung tambak gue. Bene, kok aku sing nrimo teko Abasan. Iya. Bene. Baru udah ngembek aku ya. Duwe lho gak aku kabeh bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Ama bakdu sik Gon. Ada sama badu aja rek. Tambahan 5.000. 5.000 aku salah akeh to. Iya. Gon nang nyanyi Gon, gak ngomong ae Gon. Tabuhane Cak Riko iku Ayo Mas, tarik Mas. Usah. Usah. Nggih, dulur-dulur sing luru mongso kelangan kethek niki monggo dipendhet. Nyanyimu kapan, Gon? Isik meresapi tabuhane sik. Usah. Lho. Ojo kendangan dulu lek kenaan dulu tambah kowe nek jero rek. Ojo enak-enak. Ayo Mas, tur-turan tawaran ta. Gak enak Eris. Tendangan gak 1 enak. 2 3 4. Prek. Wah, gak karo-karuan iki tambahan. Jare kenaan mang. Iya kenaan aja nih. Lha iki mang kok jare kaya apa karepe? Yo, 1 2 3 4. Aduh abang, bukan maksudmu begitu. Usah. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku, tekku. Hop. Masih yono gedenggonanku. Mustahil tar, mustahil. Steju kok pekku. One, two, three, four. Ada Mbak Dukun. Set ngobati Ayo, Cak. pasennya. Lho. Konon katanya sakitnya kan. Ayo Mbak Dukun. Gona-gona. Omahe Mbak Dukun akeh kodok. Sampai jaman-jaman malah Mbak Dukun baca mantra. Iya. Habis segala saya putih lalu masih dielak. Terus. Tapi Ngurung. bakso dielak. Lho, ngono tar. Soto
Sen langsung disebut ngono ta. Oh iya ya. Mas. Sabel komat gamen. Mulut batok kon baca mantra. Abel segelas jahe. Putih lalu pacarnya cepat. Pokoknya dino iki Mukhtar sedok pinter soalnya. Ket kapan tar kon pinter? Iya, Ket dino iki kapan? Mukhtar pinter pokoknya. Lah iya. Ket kapan pinter? Sejak melok pengajian wingi lho. Iki nek gak urane Mbak Yayu gak ono iki. Anak Mbak Yayu ngene iki. Tar, Mukhtar. Ayo Cus. Ayo Tar. Penonton sebelah kidul. Yo. Endi ta? Alur. Lho, Tar. Mukhtar kalah rek. Duh, Mukhtar golek bola. Nela Mukhtar golek bola kan nemu Bang. Ika. Ayah. Yuk sih. Ayo, ayo, ayo. Kasih tepuk tangan untuk Putra Budaya. Alon Bagus. Iya. Kasih tepuk tangan yang meriah. Iya. Oh ah. Ayo. Ambu apa tar? Ambu apa? Lu alah. Iya Tar, memang kelalen Tar, kari siji Tar. Lu putih kenging kecerit. Ambu apa tar? Alah ya. Migi-migi bakpo iku tar. Gauri. Bener Mbak Yayu Mas ngono tar.
Ayo sih. Keripik ketang koto teologi. Kokon kauman. Op. Aku gak ngurus awakmu. Aku mari jajari Abah dikandani wis gantian. Wis gantian. Wis aku lho nggo pinggir Abah, wis gantian. Ngono kok. Wis ayo reokan Cak. Ayo aku wani sumpah, ayo wani totoan. Adik Abah gelem kok pangku, temen aku langsung gak elok pang. Ayo, kepo. Ayo jemput sih, kakak gelem. Alah, gak gelem. Alah, awakmu lho wis gak payu, butene lho jatil gak sing ngarep. Ah. Gak payu. Bola. Oh, sepele. Ayo. Wis,